Pangastina Nagri kung ingkang bala ngoswa prawusananira lir surya wadalira sangka ing jalanidi ngarsa madangi jagat ndok munganing sapucaking wukir markababang sumilat kana soroting sura nampak mega lan gunung samantos nyogo saking kadang-kadang Nyung Sanggaria nipur dhumateng sagunging para rawuh. Bata rupa budaleng wadya gumurung rumah kang kirang-kirang joget ngada tandang jumangkah kaagah gung mereka liro pernah posamat siyaga doma karya hangangkat karyaning para jambur kartoan. Batarupa budaleng wadya gumurung rumah kang kira-kira joget ngada tandang jumangka gak kagung mereka leo pernah posamat kosiyogo doma karya angkat karya ning praja mereka Sanggaria campur sari yo lo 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 yo batarupa budaleng wadya gumurung rumah kang kira-kira joget tandang jumangka gak kagung mereka lero pernah posamat kosiyogo doma karya hangangkat
Bismillahirrahmanirrahim. Niki dumateng sagunging para rawuh. Mugi kawilujingan, katentreman, karahayan, karahajan tansah kajiwa kasarira dumateng kula telah panjenengan sami. Jemurung pambagya mulya kang maha kawasa, nguri-nguri luhuring budaya satemah hambabar indahing tata susila. Kawula Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng ngarsaning para pepundhen, para sesepuh miwah aji sepuh ingkang sampun pana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang kinabekten. Langkung-langkung dumateng payanipun para alim para ulama ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding wahyuning kitabing Ilahi Rabbi ingkang kawula bektosi. Dumateng payanipun ingkang hamugati panjenenganipun Bapak Sumari dalasan Ibu Tumijah. Ugi langkung-langkung dumateng panjenenganipun para amung tamu kakung Sumawana Putri ingkang tansah ing tebak kanugrahan kawilujingan. Para pangemban-pangembating praja satriyane negari miwah pinangka pandam-pandaming kawula dasih ingkang sinuba sinudarsana. Niki dumateng sagunging para rawuh murwakani atur sumangga kula dherekaken muji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Welas Asih. Awit asih kanugrahanipun kula dalah payan sami saged makempal manunggal wonten ing menika panggenan kanthi wilujeng mboten manggih alangan setunggal punapa-punapa. Amin amin Allahumma amin. Roman salam mugi kunjuk dhateng kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih menika salah setunggaling nabi ingkang kita dereki tindak lan lampahipun lan ugi kita tenggo-tenggo syafaatipun milai sak menika ngang jaman akhir. Mugi-mugi ing benjangipun kula dalah panjenengan sami tansah pikantuk pitulungan syafaat barokahipun. Amin amin Allahumma amin. Niki dumateng sagunging para rawuh kala ingkang piniji, kala ingkang jumeneng nggih menika nyarirani saking kadang-kadang Nyung Sanggaria Campursari ingkang mijil saking lalatan dusun Ngelu Desa Jengluharjo Tanggung Gunung Tulungagung ingkang dipun pangarsani dening kawula piyambak nggih menika Mastur Sanggaria. Dalu menika nggone dawuh saking panipun Bapak Sumari dalasan Ibu Tumijah ingkang mapan wonten ing lalatan Pantai Sine, Desa Kalibatur, Kecamatan Kalidawir, Tulungagung. Saking panjenenganipun Bapak Sumari dalasan Ibu Tumijah dalu menika netepi darmane ngasepuh ambal warsa cucu-cucunipun ingkang keparingan asma Asima Kiana ambal warsa ingkang angka 8. Amar Fatih nggih menika ambal warsa ingkang nomor 6. Angka 3 nggih menika Yisa ambal warsa ingkang angka 3. Putra putri cucu saking panjenenganipun Bapak Sumari dalasan Ibu Tumijah. Mugi-mugi ing benjangipun tansah ndadosaken putra putri ingkang soleh wasolihah. Amin Allahumma amin. Niki dumateng sagunging para rawuh ketika gantal menika saking kadang-kadang Nyung Sanggaria sining kuyung para pangrawit ugi sining kuyung para swarawati ugi sining kuyung Suara Sagita Audio ugi sining kuyung DPS Channel ugi sining kuyung Bledug Channel ugi sining kuyung lighting yang sampun kondang kalugawa Mas Rizkuna ugi wonten YouTube Rizkuna Channel. Matur gunging panuwun para lenggah para rawuh setunggal mbaka sawiji sumangga saking kadang-kadang Nyung Sanggaria kajumenaken ugi pitepangaken
minangkani tembangan saking kadang-kadang New Sanggaria pinangka tembang al artisipun wiwit saking panjenenganipun Dia Ayu Denti ingkang mijil saking lalatan kutha Malang kasusul Cantika saking lalatan kutha Blitar kasusul Dia Seka kasusul saking lalatan Nganjuk jeung Rida saking lalatan Blitar monggo kaaturan jumeneng Cahayu kawitan saking kadang-kadang New Sanggaria pinangka tembangan al artis wonten kaliyan dalu menika. Berikut dimati saking peroros tunggal buka sawi jika jemenekan Suarwati saking kata-kata New Sanggaria. Semoga kados putih lampai pun saking kata-kata New Sanggaria campur sari. Wilujeng dalu saking para tamu undangan Mbah Bro. Wilujeng dalu sampun meja Pakon Mas Yoni. Sejauh terima kasih. Cak Sempo. Wes sak mestine lali aku yo mumpung saiki ketemu joget datang karo aku hati yo tonggo kangen ku kangenmu kali eling nalika iku
matur saking para rawuh setunggaling pembuka saking kadang-kadang New Sanggaria. Insyaallah sampun katur wonten kalenggahan dalu menika. Marak sowan wonten dalemipun Bapak Sumari dalasan Ibu Tumicah ingkang mapan wonten ing lalatan Pantai Sine, Desa Kalibatur, Kecamatan Kalidawir Tulungagung. Ngoten nggih. Wilujeng dalu kadang sepuh kula Mbah Jumar. Wah. Iki ya selaku sepuhku ada Mbah Maijan. Iki wilujeng dalu sampeyanipun. Ah, wek moniti wilujeng dalu. Wah, ya wis lingguhmu ning kono ngaman gitu. Iki wonten meja nomor setunggal wonten iki basa wisata kawasan Cemoro Sewu Mas Yoni ya ta. Sugeng Winara, sugeng Rahawi Wasungatan ingkang sampun kasumakaken. Ngoten nggih. Mbah Tomo. Wah, iki saiki Mbah cilik ya ta. Nggih. Mbah Markom. Wah, wilujeng dalu. Nah, niki mau kalih nyonya nggih. Wah, ini ngarep dhewe. Nggih. Samundanipun Gusipun para tamu undangan matur geng panuwun. Mungkin untuk malam hari ini bareng-bareng New Sanggaria ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Sumari. Ngoten nggih. Mugi-mugi menapa dados tujuanipun saking Bapak Sumari tansah diparingi kawilujengan. Amin Allahumma amin barokah amin Allahumma amin. Juga matur suwun terima kasih Rizky Nalengteng dan juga Suara Sagita dan juga para YouTuber ya. Mungkin mulai dari di PS Channel juga matur suwun terima kasih, Bledok Channel juga matur suwun terima kasih ya, dan juga Rizkuna Channel semuanya ya yang mungkin yang belum kami sebutkan matur suwun terima kasih gitu ya. Pokoknya kita kerja sama-sama demi mendapatkan channel dan subscribe yang banyak. Betul ya? Bareng-bareng New Sanggaria. Sepoti sing penak sing omahe adoh dhewe Malang-Malang Raya Danteng. Diajeng Wilujeng dalu haya. haya Denti wah jauh Pak Tur akhirnya nyampe juga loh. Nyampe juga. Sampai saya itu lama loh nunggu di pantai. Udah berangkat jam berapa? Berangkat habis Jumatan. Soalnya aku sengaja. Oh iya. Sengaja ke pantai dulu ya, Oh, menikmati iya. suasana pantai. Cekno enak lah awannya ya. Ternyata merasakan panas itu enak-enak piye. Berarti lek dijeprin ini gelem ya? Yo gelem ta. Yang penting ini cocok gitu ya. Yo ngene cocok pisan maneh yo sedulure wake nang kene. Ngono lho Mas. Mas lek sedulure akeh yo wake sing Kula nanggap. sedulur lek ngene wareg nek enek priya-priya wareg. Lho kabeh pokoke sing ono ngene yo dadi sedulur. Oh ngono ya. Rek. Oh kere. Lah kan dari kenalan terus mari ngono nanggap ta. Yo bener nggih Pak nggih. Oh iya. Lah ngono lho. Malang niku cengkoke siji ya Pak bahasane ya. Apa? Ya ta gitu ya. Kira. Oke. Lanangku metu. Lho. Oke, Ceng Denti. Oke, kateran dulu jendalu kagem sedaya Bapak Ibu pertamu undangan ugi hamengku kati sakmenika Bapak Sumari. Bapak Sumari bersama Ibu Tumijah. Putu Mijan mugi enggal sehat bekas waras kata rezeki nggih. Kajatipun apa Mas? Ambal Warso, Nduk. Ambal Warso Ulang tahun. ulang tahun. Ah, iya. Ulang tahunnya sapa? Adik Asima. Oh Adik- cucu tercinta ya cucu nama ya. adik Asima. Asima, adik Amar ya dah, dan juga Dan adik juga- Kaisa. Ya mudah-mudahan ketiga bocil ini Pecil ini. yang sangat imut-imut berbahagia sepanjang hidupnya. Moga-moga iki bocah telu iki ndang duwe kakak neh ya dah. Iso adik lah. Masa Iya. ndukure sih?
Tigekne adikne. Nah, pertanda tuwek iki. Oh iya. Ya apa iki? Tepak- Dengan segenap pendukung dari campur sarinya kita Sanggaria dan juga DPS Budoyo. Oke, Iya ta? Budaya. Dan Bener. juga ada Bleduk Channel dan Bleduk juga Channel luar biasa. Oke. Ada apa lagi? Ya, kalau YouTuber malam hari ini yang banyak live streaming di kawasan Tiudan ya, bareng-bareng New Sanggaria juga. gitu Oke, ya. ya. Jadi Sanggaria metu loro rek. Kalau udah salah untuk malam hari ini orang tak didoi. Walah bose batine wake rek. Ayo bakso kok. Bakso Ya, lambe. selali yo. Wis mak. Ini tak marahin. Lek marung ning sini omong aku, ki marunge mae tentrem pisan. Ki tentrem ki bolo kuplek, bolong ini ya. Ngene, kendel lah. Kendel. Oh, Ki mau kendel. ngomong aku koncone Mas Nur, mesti ndak bayar. Ndak bayar kesok Bayar. aku kon isa-isa. Mari ngono. Oh, bener. Oke. Nggih, dicaoske nggih Mas, kembang-kembangnya saking campur sari Sanggaria. Oke, bareng. Oke, bareng-bareng New Sanggaria insya Allah juga nenggo atensi Gustipun saking among tamu kakung Semawan Putri. Monggo seratanipun katuraken dumateng kula. Wonten Big Boss iki wis Mas Freddy ya Mas saat Freddy itu. selamat malam juga Bapak Ibu semua. Mas Freddy ini istrinya pesindian Mbak Helen. Mbak Helen. Oh, ya. Mbak Helen. Malam ini hadir apa mboten Mbak Helen? Helennya ada. Oh ada. Oh Aku lho gorong ero, suamine sing ndi? Lah kok ape mbok sawane kono lah iki ono. aku ki arek nyebut sing gak penak iki bojoku meteng dadi amit-amit jabang bayi sih. Sing ndi? Kalau bocah sing kaya gerdu ya. Gak apa sawah sandingmu ah. Oh iya. Oh, mau cilik gemulai ngene. Nembe manak ya Mas ya. Gak mana Mas, ngentut tok iki mau jian. Ya. Makane gedhi pancetan. Ya aku mekur muga-muga sing lanang kuat ngono lho ya. Ya, sabar ya Mas, sabar. Jo, bareng-bareng New Sanggaria Campur Sari. Udah. Sing ganti. Nggih Mas. Iki mang sampean wis enek sing pesen. Pesen apa? Pesen ngejob sampean. Wah, alhamdulillah lo tanggal pinten ta bulan apa? Tanggale urung genah tapi bulane loro. Bulane loro. Niki job napa sing pundi? Ya, Soale job kula ni- kathah niki. Job. Lah awakmu job ngapa begenggek barang?
Ya ora, wong ya blandong kayu barang aku ya iso lho. Bladok kayu. Maling ki lho iso aku ya. Maling bojone wong. Ya aja to Mas, bojoku ora entek-entek kowe. Kuwi lho sugele ora entek-entek. Kadang-kadang blunus bisa. Ja. Iki, Dok. Iya, Mas. Pak War ki yo arep digawe bulane loro. Pak War bulane loro. Pak War sing duwe warung Oh, Pak War sing duwe warung. Cumi iki kok. Mesti enek. Jelas luar biasa. Kok yang ngejak aku, Mas? Yo wong ketoke ora ngejak aku yo kok iki mang tak umumne tok ngono lho. Mbok umumne tok. Iya, Ya wis muga- aku tak ngetek melu ae. Aku pancet ngeyel pokoknya. Ambek wong kene pokoke seduluran kabeh lho, wong ora takon bayar lho. Oh ngono ya. Transfer no. Iki mang manganmu apa to, Dok? Kok kau wenyeh bengi iki kowe. Tiwul. Oh lah ngono ta. Yo bacetke. Monggo Kang Mas katresna. Yo. Kemas Ayo. kaya bisa. Yo. Tinu. Aku. Yo yo. Aku yo. Judul lan prasetyamu. Tak korbanake jiwa lan ragaku. Itu di depan satu wing para raung. Lucik dalu. Lucik lelenggahan. Suke midhangaken tembangan saking kadang-kadang Nusanggaria. Lumantar suatanipun Diayu Dentik. Wah. Lo. Bangsa kali dadi saratan. Saben dina Yo. karo cacune iki. Nyapa? Kalah langsing. Oh ngono ya. Iya. Lah iki nembe babaran lho Pak niki. Makane to lek tanggapan ki anake disusoni sik ya. Lah makane susune iki ditinggal. Tak kira iso cepet lho kuwi mau. Aja ngomongane kono anakku swiraro konoan. Ora roh. Suwi. Lah ditutupi ae lho makane dibuka gemboknya terus dipetungulkan ngono lho. Wah, iki bocahnya ya kelas kakap. Gak iso kakap lho wong doyanku cumi diomongi. Modar aku musuh iki. Wah, iwak tengiri bocah iki cara iwak. Tengiri kok gedimen to ora ngerti aku mek sak senting niki. Wah, iwak tongkol. Iwak tongkol. Hah? Iso gentong lho. Monggo Ya. Mas. Yo. Yo.
imbang ana katresnan. Terima kasih Mas. Iki mang apa? Sambung wanci dalu apa? Imbang Wah, ana imbang ana. katresnanku. Lek imbang ana katresnanku ki aku ora iso jelaske. Gak iso. Lek imbang ana katresnanku aku iso. Piye to? Mau imbangi dhewe ngono to? Oh, ndak. Lek Kok angel men to rumah saku bengi iki. ndak aku lek jelaske sambung wanci dalu ki saged. Ya to. Lek jelaske ya. Lek jelaske iso, tapi lek jelaske lagu sing imbang ana katresnanku ki aku urung ngerti. Angel, lakone lho Mas wis rasa dijelaske. Ngono ya. Heeh. Wah, Tiba sulit lho hidupmu. wah ya. Iya, ditapani sik ya. Tak tutupi ya, pom bokongku amba. Paket. Sudah Mas Kurir, makasih sudah saya bayar. Kowe kok bakal ngomongne bokong, sing ngomongne konoan. Ya tak tutupi to ben karo bojomu kok ya. Wong ya omahe gur kono tak lho. Ngesake beroi lho. Lah nyapa? Beroi malah suwi karo konoan bedino ning sortiro. Ya engko tak cuwelne tak bungkuske. Wong ya sak bungkus meh 10.000. Malah Pak Yoni iki ya ngono, suwirah karo konoan. Lah, Pegane ning sor cemoro. Layak nek. Nggih matur nuwun Mas. Dan iki matur saking para rawuh. Kasih. Jan lakune engkuk. Jan keder. Iki untunge panggung kok dhuwur, wong ora dhuwur iki mang yo mbuh ya Pak ya ta. Ya maaf ya Mas Rosin nanti yo rohku yo ngono kuwi. Fakta lho Mas ya. Iki marem iki jenengan iki yo marem duweni ngene iki marem. Nah aku lek iso tak gawe kaya ngono ya ta. Sing iso nder-nder. Nang kowe meneng wae rasa melu-melu cah cilik ya ta. Nah, dari kene matur saking para rawuh. Setunggal Bapak Sawiji tembangan saking kata-kata New Sanggaria. Insyaallah sampun katur ngoten nggih. Wah, Pak Jupri, iki mang bengi iki budhe. Budhe ku meneh iki. Pak Jupri kok iso ngadep ngonoan iki piye? Wah, ora apa-apa ya, Pak. Wah. Aku lek nang Mbah Tomo wis tenan wae, gampang ngoten nggih. Jek Pak Yoni, niki mengke tembange di rancake ya to, disetel sing apik ya to. Krana iki yo gawe syuting ya to, YouTuber. Nah, nggih ya. Mas Freddy, iku yo tak aturke munggah, iku tembang iki biasane dhek apa lali aku ya. Lali aku. Lah sing dekne kelingan aku. Nggih. Bapak Waniti, wilujeng dalu. Nggih. Mbah Maijan iki lenggahe wonten sewu Mbah Maijan. Wow, wonten mriku ngoten nggih. Nggih, wilujeng dalu samudhanipun wisipun Mbah Maijan, Mbah Jumar selaku sesepuh wonten leladan Pantai Sine. Ngoten nggih, Mbah. Iki yo ngancik sesasingkas ngancik wulan ngarepi wanci wulan Selo nggih, Mbah. Yang artinya Pantai Sine memeriahkan cara kemerdekaane wong laut. Ngoten nggih, Mbah. Ben hasil laut melimpah. Wes rezekine kuatah diparingi selamat, amin Allahumma amin ya. Nggih. Wes dan saya dalu iki diaturi jumeneng ya nduk iki diteruske sangka panjenengane Cantika Cahayu. Yo kene kanca-kanca sepoti sing penak. Sanggaria. Selamat malam. Nggih, selamat malam. Oh. Orang nyeluk kakung kaya di kapan tak tutuk. Nggih, Om kok saiki itu kakung. Aku iki ben rada nom didik ngono lho. Masa nom? Ya aku iki ya ora apa-apa tuwek ora apa-apa celukun Om. Om, oh iya, Om. Ben awet urip ngono lek celuk Om ya. Kayak diceluk Mbah piye? Ya mbah ya ngono kae lek mbah ya ta. Iya. Cantika. Nggih. Hah? Nggih. Aja nganggep iping rada seloyo iki iki. Piye? Ndak bareng. Ndak bareng. Ndak Iki bareng, rada loro iki. Mas.
Iki krono rada lara iki, Mang. Rada lara. Wah, piye iki, Mang? Arep mangkat rene teko ngepek Blitar ngetan iki, Mang ya. Oh. Parane ngulon wayahe ngetan. Ya. Cantika, ngaturke pambagi wilujeng dalu nok Cahayu saking para tamu undangan. Nggih, iki mai sapa nggih? Lah, celok. Dalem. Tante. Kakak kok. Oh, kakak. Kakak. Oke. Kakak iya. Iki anake sapa? Anake sapa iki nggih? Mbak, Anake anakmu, Mbak. sapa? Iki anake sapa? Wedi roh rupaku. Wedi. Oke, Cantika. Kita hadir di kediaman Bapak Sumari. Bapak Sumari. Dalasan Ibu. Ibu sinten? Ibu Tumijah. Ibu Tumija. Oke, ini yo ngaturke pambagi wilujeng dalu nok Cahayu. Diucapkan selamat malam untuk semuanya, nggih. Sapa iki lek nyeluk bapak-bapak apa Ya mas-mas? bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Mas-mas endi? Yo enak iki Mas. PHP iki golek-golek endi Ini mas? sor-soko iki termasuk emas iki. Oh, ya. emas. Ya Allah. Nggih. Wes, iki kudu nek nawala, Nduk. Oh, nggih. Mungkin saking Bapak Pondidi, Mas Freddy tembangin apa, Mas? Manut ya. Heeh, Bapak Pondidi tembangin apa? Tong ketembangmu apa, Tong? Oh, manut request. Oke. Wah, Bapak Rukun wilujeng dalu. Wah, bapake kompak ro lalu iki. Wes, para big boss iki ya kelompok. Nah. Wah, ayahe Raka yo teko. Ayahe Raka saking lalatan Kali Batur. Wah. Ini tahun ngarepe arep magang lurah kok ya ta. Jadi EO apa lurah langsung. Bes. Ya, iki tembangnya sama toh, Nduk. Nggih, niki. Sampun. Sampun apa? Sampun ready tembangnya? Sampun. Semoga Nggih. dumateng sagunging para tamu sugeng midhangetaken tembangan saking kadang-kadang New Sanggarnya lumantar swantenipun cantik, Pak. Nggih, semoga Mas. Sesarengan Sanggarya Campur Sari. Aku kang setya satu pangayomanku lahir batinku bos nyoto mangsa di kosa muni kurang rano tanda yakti masak seni rika Ya, Moki Lestari. Ya. Oke, dilanjut. Lanjut. Lanjut, Mas. Aku ki lek Nyapa?
mugi lestari yo. Iki lek sing nyanyi awakmu iso ngenok. Lek sing nyanyi Dentik emang tak cocoke karo postur tubuh. Mugi. Nggih. Dilanjut nggih. Mugi antuk berkahe witi. Sesaran campur sari sanggaria. apa piye Ya. Wis pau enak jan. Iki suarane Pak Lun no. Oke. Kaca iki mang sing duwe mantan ndak melu. Wis. Mugi antuk berkahe. Iya. Para yoga, para musisi jan kompak. Heeh, kompak banget. Iki aku iki jan nemu emas bengi iki tenan. Emas.
Masya Allah. Ono Mas Iping, Mas Sayid, wah, Mas Osin, ya ta. Iki mas apa iki? Mas Masamu. Masamu. Iki yo ono wis pokoke tenan. Banyak. Wes. Nemu mas kabeh ya ta. Oh ini masalah ini. Hah? Ini masalah. Wow, lah iki masalah. Oh iya, oke. Kayak masalah lundi. Wes. Mirip lah. Wes mirip. Bisa genging para ning dumadi. Wes. Nggih. Wes. Wes mirip. Ini ya mbak. Tapi kita itu Anu, mabuk. ndak kowe enak. Oh, kurang diumbah kita ya. Wah. Cantika. Nggih. Iki yo senajan to Bapak Sumari iki nalika dolan ning omah mung sesasi kurang luwih lho. Nggih. Iki wis bingung endi lek golek ya ta. Golek apa? Ya alhamdulillah iki kanca-kanca iki ya kok ready. Niki tembak. Ready. Niki tembakan kabeh, Mbah. Tembakan. Wis to, niki wau pokoke sinden syukur mewek ngene payu, ya ta. Sampeyan takok Pak Bro. Pak Nggih. Bro ki sampe bingung, aku meneng endi yo nggonku. Ning sine apa ning endi ya Lah iya. Wis pokoke Cantika, Nggih. setunggal lakon sampun do Cahayu. Nggih sampun. Tak aturi pinara. Oke. Oke. Dari kita matang sagunging para rawuh setunggal toko sawiji. Mas Pram Wilujeng Dalu. Wah, iki sing duwe warung ikan bakar sing viral. Mbak Dewi ya ta. Tak dongake usahane ngrembaka. Wilujeng Dalu Pak Muk saking Pantai Sine. Ya. Wes niki mengke Pak Muk ya diaturi munggah sasana panggung. Mungkin dadosna kawuningan dumateng sagunging para rawuh ingkang kala wau siang dereng kebagian ya ta. Sampur ya ta. Kalau wau siang kan langet beksan piro tayub ingkang dereng nyampur insyaallah dalu menika saking kadang-kadang New Sanggaria samapta siyaga jumenengaken swara watenipun insyaallah ngagem sampur. Ngoten nggih. Wis iki mengke Ayah Raka, itu ya disiapke, ya ta. Mbak Endang Wilujeng Dalu berapa Mbak Endang? Dereng. Wah. Oke. Sambutanipun ugi Wilujeng Dalu, wis kanca sine, wis kompak. Nah, guys. Tamarkom niki mungkin tembangin apa monggo Mbak Tomo. Nah, ngoten nggih. Nah, wis manut pokoke nggih. Nggih. Niki mate sagunging para rawuh tansaya dalu insyaallah saking para tamu undangan ingkang sampun wonten seratan ingkang sampun kula tampi nggih menika saking Bapak Sucipto Martin. Wah niki anu Pak, woro-woro. Wah, nggih. Saderengipun ngaturaken tembangan saking kata-kata New Sanggaria setunggaling pambiwara kunjuk dumateng sagunging para rawuh. Wara-wara nggih menika saking panjenenganipun Bapak Sucipto Ibu Martin ingkang mapan wonten ing dusun Jaten Desa Ngerjo Kecamatan Tanggung Gunung badhe menggugati tanggalipun 20 maleme selikur bulane 8 sepidah malih saking panjenengan Bapak Sucipto dalasan Ibu Martin badhe munggati tanggalipun 20 maleme selikur bulane 8 2020 ingkang mapan wonten ing lalatan dusun Jaten Desa Ngerjo Kecamatan Tanggung Gunung. Wara-wara menika ndadosna undangan ingkang resmi dumateng sagunging para rawuh ingkang dereng pikantuk undangan saking panjenenganipun Bapak Sucipto dalasan Ibu Martin. Ngoten nggih, matur gunging panuwun. Yo, kanca diaturi jeneng disepati sepenak Dias kene Cahayu. Monggo. Yo, kanca-kanca.
Tias. Nggih, dawuh Kang Mas Tur. Biyen kepethuk nang Kali Dawir. Nggih. Sing rodok kutha iki kepethuk maneh nang Kali Dawir sing bagian kidul. Betul. Pantai Bagian selatan, pantai sini. Nggih, pripun pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Sampun nambah putra napa dereng? Sampun insyaallah badhe ya ta. Oh badhe. Iki Nggih. bojoku yo nggarep bini nduk. Lah nggih. Dongakno muga-muga gangser anggone babaran. Amin, mugi-mugi lancar gangsal. Amin. Dados putra-putri ingkang soleh-soleh. Amin. Nggih, niki ajaranipun ulang tahunipun adik sinten? Ulang tahunipun adik Asina. Azima. Oh, Azima. Azima dan juga Amar dan juga adik Kaiza. Ini Kaiza. cucu-cucu dari Pak Sumari ya. Sumari ugi. Dalasan Ibu Tumijah. Nggih, niki didongane mugi-mugi niki ulang tahun ini berarti nambah umur nggih. Nggih, tambah umur. Nggih, mugi-mugi panjang umurnya, Amin. sehat selalu, Ah. banyak rezekinya, Amin. jadi putra-putri ingkang soleh-soleha, pinter lek sekolah, banggane jenenge wong tuwek. Nggih. Oke, sebentar ya. Ndak, ini kami informasikan untuk ibu-ibu yang anaknya merasa naik di atas panggung, tolong diawasi ya. Soalnya panggungnya dhuwur loh ya. Oke. Saya tidak Hati-hati. pengen ada kejadian yang seperti kemarin ya, ada gitu ya, mableng gitu ya, untungnya yang pasir gitu. Jungkel. Ngesake, nggih, jungkel ya. Lah, nggih, Nggih, diawasi ngesake. ya. Oke, Nggih. ya kita tembangnya apa nok? Sayu. Niki disukani setenggal. Wah, ini Pak Muk, monggo Pak Muk, damel tombo awet urip. Wah, awet enom ya tuh ya. Awet nom, Pak Muk. awet nom, awet urip nggih. Wah, ini Mas Rudi. Wah, ini kene. Napa badhe nyanyi, Pak Oh, Pak Yoni. Sampean Mas? Nggih. Saiki. Monggo ya. Iya, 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 iya. Mas Yoni iki tak kira lek mikir ketua Cemoro Sewu, ternyata ya juragan ulo barang, ngoten ya. Ini dijadikan informasi buat masyarakat pantai sini, Kali Dawir dan sekitarnya, mungkin berikan hiburan seperti ular ya, ta? Ular terbesar di dunia. Ular Sarpa Yaksa, Cemoro Sewu ya, ta? Nggih. Ya, ini Mas Yoni ini selain Blantik rondo ya blantik ulo ya Anu to, pimpinan. napa sirkus niku to? Nah, sirkus ini sembarang-barang iso ya dah. Iya tok nggih ngopeni ula barang to, Pak. Silakan untuk menghubungi Mas Yoni yang beralamatkan di kawasan pantai sini tepatnya, atau mungkin beliau sebagai ketuanya Cemoro Sewu gitu ya. Laras. Pokoknya dolan yang sini aku lo anak ponakane Pak Yoni ya, gratis ya Lah dah. nggih. Mbok ngopeni kula mawon, Pak, timbang ngopeni ula. Lah. Heeh, lho Yon ditantang lho timbang ngopeni Lah, ulo iya. ngopeni iki lho. Wani apa ora? Piye? Wah. Ngetek-ngeteki apa, Pak? Ya. Niki mengke lagunipun saking Mas Yoni lamunan gitu. Ugi wonten salah weton. Lah, nggih. Dimanten saking para rawuh sedaya monggo sawiji, insyaallah tebakan saking kata-kata Nyusang Ria Kalamba. Kalau menika wonten Dias ya ta. Tembanganipun napa, Dok? Imbang ana katres Sambung sambung wanci wanci dalu dalu, meh Mas. padha ya ta. Nggih, jenengan ampun pikun-pikun dangu mboten panggih kula. Tuwek ring kering lho. Ngene. Lah nggih. Ya. Terbawa umur. Sambung wanci dalu monggo dados Nyusang Ria. Suara Sagita, matur suwun terima kasih Rizkuna Leke, DPS Channel, Bledek Channel, dan juga Rizkuna Channel. Matur suwun terima kasih. Lo, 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 lo. Sing gedhe pangapuramu kang mas
aku membayangke remu ing atiku iki yen benjar ngelingi bocah telu iki Mendah boyo yen kasidang urip lan ngendika lolo putri Selesio terus bisa nyuwara di kang Wisrono Yusanggaria Sagita Audio terima kasih juga dari Suna Lekti GPS Budaya. Yo Sing gedhe pangapuraku kang mas sabun jambu jajan hatiku sambungku mung wani kalu rupi dosan remu Dawu Kang Mas. Kepanjanganmu sapa Nduk Cahayu? Dias apa ya? Dias VK. Dias sayang. Kok dia sayang keprok bojomu? Sembarang ya Pak Iping ya. Oke, gila. Mpun tepung kalih Pak Iping. Ya sudah no. Dewe plek ya, Bro. Ngono Plek Pak. pisan. Weh, Iping ki sembrono lho, ya. Lah teng napa? Ya wong ngono kae lho, bocah iki aku tau roh dhewe lho ya. Plek karo aku besti sejati ya. Iki live streaming lho ya. Oh iya, pangapuntene. Kita cuma teman kok ya. Teman tapi nyata gitu ya. Nah, betul. Ya bacot ki. Sayangi rene sing di mantan lho ning kene. Lah iya. Ya, tanjake Nduk. Mendah boyo yen
ndika kang wesno. Maaf ya Mas. Maaf ya Mas gara-gara Pak Iping